Sing urip teko makame Gus Dur wong piro? Tukang pijet iso urip nang kono, mijeti wong ziarah. Kabeh oleh barokah. Loh, sampai bis pariwisata payu, elep payu, sepur kelinci payu, dodol kathok payu, dodol tasbih payu. Loh, sampai copet yo iso urip ning kono. Kaya mau tamar ngono bejo lho sampean sesuk digelen ning Jombang. Sesuk dodol apa? Payu. Apa sih gak payu? Sampean kawis iki lho sing wis gak patek payu. Sesuk nek ana sing dolen ning muktamar, lah payu kandhani. Ini makanan kesukaan Mbah Wahab. Ngono lho payu. Paling ku sing gak trimo Gus Hasib, mosok ijo bapakku senengane. Apa-apa gawe ngono. Dodol soto dok kegemaran Mbak Bisri. Ngono iki kikil abang kegemaran Gus Dur. Ngono iki gak apa-apa. Payu. Wacak ngawene nggo akeh sing gedhe. Tukang pijet Mbah Hasim. Ngono gak apa-apa karepmu ngono. Ngono iku oleh karo mlapo ya, tapi oleh barokah, warung kopi barokah, tukang becak barokah, sing di omah tabaruk lunga sik disewakno enak lho. Wong saleh niku barokah. Ana tah wong Jombang iki ndablek sampe tuwek, gak ana umur 40, umur 50 mulai gelem jamaah. Paling ora iku gelem dadi panitia mulutan wisan. Nggih mboten? Gak ana, masih tah nom-nomane dadu tetep mesti begitu umur 45 gelem nang masjid, ra ketang setahun pisan riyo. Gelem lho nggih. Lho soalnya mesti nek wong Jombang niku mesti tahu klebon panganan barokah. Apa meneh saiki ana lagu niku cah nom-nom lho. Bapakku NU, ibu muslimat, kakakku Ansor, Atayan Merino, Mecene amat. Nah, lagu niku kula gak cocok. Terus tenang ae kula gak cocok karo lagu. Mosok sing ngalor ngidul tok. Lah sing ngetan ngulon oleh apa? Yo dirangkep pirek ngalor ngidul ngetan ngulon gawa berkat. Gawa tok ngonangan. Lha nggih sakniki niku kadang mek gawa tok. Sebab napa wong sakniki mboten ngerti hakikate panganan barokah. Wis ngerti wayahe tabarruk panganan, gawe panganan gak enak. Enggak segone rodok garing, mine kriting, tahune kaya silet ngono to. Ki wong wedok-wedok iki terutamane. Sing bagian gawe aku gak omongi sing lanang, wong lanang gak ngerti urusan pawon. Sampeyan kadang gak paham niku. Mulane kadang gawe panganan niku gak enak, akhirnya digawa tok gak dipangan, tekan ngomah pakakno mentok, akhirnya mentoke sing barokah lho. Mulane sampeyan niku nek ana acara tabarruk sing enak-enak. Misale terus ana wong tuane gak ana, gawe panganan gak usah akeh, sing penting enak. Engko dipangan. Kabeh wong ketitipan panganan barokah. Wareng saking ndablekke tapi awake nggawa panganan barokah, mlebu neraka diobong, nyiso daging barokah. Akhire mentas goleki sing biyen ngekeki panganan barokah iki nandi wonge. Akhire wonge ning kono ya padha kecemplunge. Ayo Kang Didik Edang Kang, ayo gentenan Kang. Wis ayo aku matur nuwun lho ngono.
barokah niku nek dipangan terutama misalnya arek-arek gerdu niku. Sapa ngerti kok kegawan panganan barokah gelem sembahyang. Tur panganan barokah niku nek dadi daging ilange niku angel, Bu. Wong daging. Nek ilange ganjarane lambe niku gampang. Sampeyan ya Allah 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 ya Allah. Mule ngono iku sing wedok-wedok ndelok ana wong ngising. Silite ta ilang ganjarane dikira apa sing lanang-lanang lewat ya Allah mule bareng ngono ana wedok pupune sakmene patoke cekak ngono numpak sepeda jengking wow lah ilang ganjarane sampean kuping biasa ngrungokno ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ana wong ngrasani wong dirungokno ngene nambahi akhire ganjaran kupinge ilang lah nek daging iki lho ilange ya angel mulakno kadang iblis niku pinter menyusupkan paham ke dalam hati kita masing-masing dengan cara ngaramno berkat supaya awak dhewe gak ketitipan panganan barokah lho iku lho pinter iblis dan pengikutnya nih ojo gawe berkat apa iku kok gak ono gaene gak ono manfaate apa manfaate sego lah akhirnya kapan awak dhewe ketitipan barokah iya nek gelem ngaji ngrungokno kupinge lah nek belas ning omah gak tau lunga ngaji titipno ya apa ya titipi daging barokah mulakno sampean nek ana tabarruk sing enak mulutan ini iki ngetokno panganan sing enak masak sing enak seneng apa sampean masak sampean seneng apa nggih masak gawa ning tabarruk ngeten iki cekeli nek kira-kira sampean gak ikhlas dipangan wong liya engkremi dhewe lapo tek-tekku dhewe aku tabarruk dhewe lapo wong-wong gak melok wis aku gawe dhewe tuku empal sakmene engkremi dhewe tutupi godhong jati yo gak apa-apa tapi nek sampean ikhlas dipangan wong gletakno ngono ae tabarruk kali sedekah mulane wong wedok aja salah yo ang benono acara nggawa panganan rek nek sampean gak ikhlas gak angel-angel nggawa tuku coklat nang Indomaret lho gawa loro nih tabarruk selehno ngene ning diawasi awas ngono sing ade njukuk mate ono awas ngono lho nggih lho itu strategi agar menungso niku kabeh ketitipan panganan barokah lho Islam niku lak ngoten niku te kiai niku pinter nek asline wong ngono kabeh tanggung jawabe nang Gusti Allah dhewe tapi wong soleh iki gak oleh kok terus mikir awake dhewe ojo mikir awake dhewe wong soleh iku ngerti tanggane bodho gak iso zikir munia aja kok tanggane bodho gak iso zikir dhek meneng tok lah tanggane sing bodho gak iso zikir sampai kiamat kurang rong dina lah gak ngerti muni apa wong iku lho wong soleh niku ngoten aja mikir awake dhewe salahe goblok ya aja ngono pikirin rek wong-wong iku oh ternyata tonggoku gak iso maca Quran diulang ya kesuwen wis timbangane engko wong-wong iku ya gak bentuk Quran puterno ae kaset nang masjid supaya kabeh sing ra iso ngaji krungu Quran tadi sesuk nek takoni malaikat endi Quranmu mboten saged maca Gusti nah lha kok gak iso maca wong kula wedo wong Arab ngertine meng ngono caraka oh ya wis lah saiki Quranmu iku nendi kados nek teng kuping enten Gusti lah kok nang kuping nggih tangga kula pinter muter Quran ning kono didelok kupinge oh iya ana kupinge ana Qurane wis kupingmu mlebu swarga lho kudu pinter wong saleh niku wong alim niku aja kok terus mikir awake dhewe
ngerti tanggane aras-arasen sembayang tinggal disiki enteni rek Robana ya Robana iku dudu apa-apa ngenteni engko nek gak teko-teko nek teko loro malah rokokan ngarep masjid ya sing sabar wong pancen lambene sik seneng rokok lho kan tombo ati wong pegel yo nambani atine dhewe engko lek sampean wis gak kuat ngempet ngamuka diurugi anjang-anjang rek jerantal ta teko lho kaya pengajian ngeten iki asline kan kabeh wong wajib sampean ngerti gak ngerti bodoh gak goblok kudu ngaji tapi nek ngaji kok terus tiba-tiba kabeh diulang ora nyantol wong pancene akale terbatas mikir bumbu esuk-esuk wis diuber-uber mikir BRI pikirane wis akeh wis konslet gak kober ngaji eling-eling ngaji mula supaya kabeh kebagian ngaji dikelompokno ngeten iki lamun matane melek ya matane ngaji lamun ngrungokno ya kupinge lah nek turu bokonge ngaji lho sesuk takoni endi delok matane ngaji oh turu lah nek turu napa oh bokonge bokonge kon mlebu swarga lho ngono ku pinter wong soleh sampean eling-eling ngeten iki aja terus melok-melok sing wong soleh ngono wis amale dhewe-dhewe lho iku sok ben wis matek kabeh la taziru waziratu wizra ukhra wong ra iso nanggung dosane wong iku sesuk nek wis mati kabeh kecuali Kanjeng Nabi nek sak padha uripe sing urip iso ndongakno sing mati sing urip iso ndongakno sing urip lho niku iso mlane dadi wong saleh iku aja kemenyek ngene-ngene iki dicara sampean saiki tuturane angel kuping gak patek ngrungokno celukno son sing gedhe cek kringi lho ngono iku carane wong Kang dadi dicara piye carane kabeh umat iki kebagian agamane Allah lho carane kaya ngeten iki sampean selawat dhewe iku lho gak lapo-lapo oleh nggih tapi lha apa wong alim kok ngajari ayo nek selawatan bareng syukur dikelompokno nang lapangan akhirnya sing selawatan kebagian barokah selawat tapi kan ono sing gak melok selawatan nah barokah teng pundi dodol jajan lho akhirnya sing bakul-bakul ngrasakno barokah wong selawatan bakulane payu mulih iso nukokno bojone lipstick iso mulih nukokno bojone skincare lho niku mula sebab wong apik niku nggih mikir wong liya akhire wong apik ya dipikir kali Gusti Allah angger wong apik karo Gusti Allah diwajibno kabeh ndongakno mulakno sampeyan nek salat diwajibno ndongakno wa ala ibadillahis sholihin lho mulakno dadi wong saleh kok aja medhit wong didongakno wong sak donya kok medhit ayo bareng-bareng kabeh cek kebagian barokah agamane Allah ndonga yo aja ijen rek ndonga kok ijen mek ketapa ya nek wong saleh sing apik ndonga bareng dhek sing ndonga liyane aminah amin lho soalnya napa nek model kaya awak dhewe sampeyan ini ndonga kan gak khusyuk mau nek gak kokor-kokor wayahe amin malah kokor-kokor ono ae sing kekeri gatel amin ngono nek kepegelen amin sebab nopo wong soleh kuwi mau kudu bertanggung jawab dhahiran wa batinan dateng
donga kok tambahke dijak neng alun akhir ono istighosah kubro bakul panci oleh barokah dodol patri. Bakul obat tikus ngoten niku. Bakul landuk, bakul tendo, tukang son ya oleh barokah. Tukang son ini, tukang teratak ini ya oleh barokahnya wong istighosah. Mas yo dhek ora melok. Wong kadang bakul son ngene iki sembayange ya kapate sregep. Tapi barokahnya itu kon yo digaekno acara kaya ngeten iki. Akhirnya kabeh oleh barokah. Lho, sampean karo kok sampai copet iki lho oleh barokah. Lho, dadi mulakno neng kene apa-apa kok bareng-bareng niku sebab nopo? Tanggung jawabe wong soleh, eling tanggane rek, aja bener karepe dhewe. Sampeyan gak iso nuturi wis tak gekno panganan barokah ben wong-wong iku kebagian. Mulane nek mulutan ngeten iki siapno panganan, mangke ibu-ibu sak sampune pengaosan berkat sing enak nyiso gawa ning terminal supaya nopo sopir-sopir kena panganan baro. Sapa ngerti ku gelem minggir sembayang ngomong wong kok. Lho, agama niku kaya ngoten niku. Aja nganggo benere dhewe didedang rek lho. Mulane kiai-kiai ana selawatan ngejak wong bareng-bareng sampai wong mati lho, supaya kabeh oleh barokah 3 dina 7 dina niku nggih sampai 40 dina. PT payu, anggur pasar payu, apem payu, kabeh payu. Mulane sampeyan kadang nek atine rada gak enak ngono ya, ati kok atos mangkel tambani. Lah tombo ati niku sing paling enak niku kumpul wongso. Wis gak modal iku gak kandhani sampean. Maca Quran ngen-angenen sak maknane angel sampean. Wis ra iso. Wong maca Fatihah ae mengsle-mengsle. Nggih to, salat wengi kok. Model ngene ya. Jok meneh kok 5 rakaat. Setengah rakaate kadang ngrasa-rasen. Pikir wengi ingkang suwe. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Keringi ngendah. Sampai aja meneh ngono. Sembayang lho. Allahu akbar. Inni wajjahtu wajhi. Lha sing enak kaya khusuk-khusuk. Matane meleh nih lho. Delok rukuhe tanggane eru, lek rukuhe bolong. Nggih mboten? Lah jenis awak dhewe niku pancen ngoten. Allahu akbar. Inni wajjahtu wajhi. Ngerti ana tanggane? Yo, njaluk uyah. Yo. Allahu akbar. Oh ini. Ora sampe ngene-ngene, ngene. Hasilnya padha. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbih isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Suwe. Lah kita nek model ngeten iki ya Allah. Bagus. Nggih mboten. Dadi mulane wis talah wong pancen dhewe niku pondok cupet. Nggih, khusuk minus. Mirza Allah. Lho kula niku lho tau. Jumatan niku buyar niku tau, sampeyan gak tau weruh. Kula niku ngalami Jumatan buyar. Teng Jogja niku enten imame niku lagune Jawa. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ngoten lagune lho. Sampeyan ikut guyu to. Enten ngoten. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Lah Jumatan. Amin. Sak masjid gede niku. Lho kan bar-bar amin lak mandeg lagi. Ngenteni
ngenteni imam maca surat. Pas mandek niku ana arek setuk niku. Amin. Pak masjid iki buyar. Sak masjid iki buyar. Dibaleni guyu. Baleni maneh, guyu maneh. Baleni akhirnya sampai pengen nembe iso. Wis makmume wis tau wenang. Wareng arep walat dolin. Lho kok imame sing guyu. Lha sampean kan kula niku bal-bal delok khusyuke wong kaya iya ngono. Tapi ana apa yang kudu guyu? Lho, ana kula sembayang teng daerah Cilacap niku, teng Prapatan ngoten nggih sembayang Isya. Nggih biasa sembayang Isya kula makmum ning mburi ngoten niku wong kula perjalanan. Rakaat pertama niku mboten enten masalah. Nah, rakaat kedua niku masalah. Gara-gara ana arek cilik munggah mimbar. Olah toleng arek cilik. Lah imame maca Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha. Cah cilik niku, arek cilik niku. Walaili idza saja. Walaili idza saja. Ma wadaka rabbuka wa ma qala didisi. Kula teng wingku ya Allah kula wis guyu wis buyar kula. Wis gak melok mufaraqah kula pun. Lah bareng ngono suwe-suwe imame ya gak kuat. Kiye anake sapa ne wangat ngene. Do dadi kelas awak dhewe salat wengi dikir masuk sing kelas gak iso khusyuk. Jaman lah gak tau menangi wong salat imame ambekane entek. Kula nate teng Brebes niku. Imame embo wong ambekane kaya entek ngoten. Bismillah. Alhamdulillah. Arrah. Kan gak ono terusane. Lebar siratal ladzina. Kan suwe gak ono suarane. Lah arep amin kan iki pase ning endi pase iki. Wong siratal ladzina. Bingung mau. Lu ngono ku imame iso noleh. Amin. Nate. Jadi salat ya Allah, kula niku pegawene kloyor gila. Mulane kadang awak dhewe niku yo cuk meneh kok kelas zikir, kelas sembahyang. Apa meneh sing nomor 5 wetengiro ingkang wah tambah angel. Mulane paling gampang niku wong kang saleh kumpul. Lah, wis teko dolan nek yai sapa ngono delok kok ngantuk gak neraka. Lho sampean gak ngancani rokoke sing ngajak, ngancani. Lha nggih ana nyai deres Quran arane. Nyai. Kok ngantuk nyai? Ya suwe kak. Wis ngantuk ken mau ngalah gampang nyai. Kula betakno sate lho. Ngono lho. Utawa pun tak pijeti lho. Ngoten niku. Mulane kadang tiyang sing mboten paham. Lah apa sih wong kok ziarah rono iku ngancani wong saleh sing urip utawa sing mati. Soale wong saleh iku masih mati ge kurung mati cek urip. La taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahyaun. Cek urip walakin la tasyurun ning sira karo. Lho, mulane kan ngono apa sih Mbah? Aman ning kono enak gak Mbah ning kuburan Mbah? Kancani Mbah ngono, tak kirimi petikah ngono. Ngono lho ya. Jawa lah ngoten niku. Ya, kadang ziarah lha apa wong kok njaluk nang kuburan, njaluk gundulmu iku ngancani wong saleh karo mujudaken syukur. Awak dhewe wis kebagian iman gara-gara ana wong saleh oleh barokah kadang niku. Lah mlane kadang nek tiyang salah paham kok ndongakno wong ana khol sedekah bumi ngundang wayang ngono. Wah iku aneh-aneh lah apa wong mati njaluk wayang dudu. Wayang teko akeh sing teko bakul sate oleh barokah, bakul plembungan oleh barokah. Padang ono sedekah bumi ndongakno wong tuwa ngundang adela. Ya gak apa-apa. Lah mulane wong kene niki biasa. Sampeyan ya ono dak selawatan ya teko, dangdutan ya
padha wae model ngene iki pancen kene iki pancen cek sedekah cek rata. Lha nggih. Lah mulane kaya mulutan ngeten iki ya. Ana sing nganggo cara ngene, ana sing nganggo mangan, ana macem-macem. Dadi gak usah ana sing gak gelem berkat. Ya wis gak apa-apa wong pancen dhek gak arep. Tapi aja alok-alok sing arep. Lho soalé sing contoh kaya mulutan iki kabeh niki lak awake dhewe niki lak umate Kanjeng Nabi. Apa dhewe nabi ku kelasé dudu kelas kepala desa, Kang. Yuk. Nabi niku nabi teke wong sak donya. Lah wong sak donya niku gak padha niku macem-macem. Ki ana wong donya wong Arab ngono dijak jenggoten ya kenek. Sunnah Nabi berjenggot ya iso wong Arab. Wong Jombang kaya ngeten iki jak jenggoten ya gak metu jenggote. Apa yo ngene iki gara-gara gak jenggoten terus gak umate Nabi. Ya umate Nabi mung sing jenis gak jenggot. Gak jenggot. Lha mek 12 dingu lah gak dadi jenggot. Men dadi oyote untu. Ya mulane gak padha. Umate Nabi sing teng Arab sampai saniki nek maem ngangge driji 3. Tesih saged wong sing dimaem kurma. Lah teng mriki sing dimaem soto. Nang driji 3 kaya Murad Marit lho ngoten niku lho. Dadi mulane sampean ndelok umate Nabi niku wis macem-macem, wis gak usah ribut. Wong kabeh dikon nyuntuh. Aja meneh nyuntuh Nabi, nyuntuh Roma Irama wae angel. Apa meneh nyuntuh Nabi. Nyuntuh Roma Irama iso nek jenggote tok karo rambutnya dipotong petekan tipis ngono iso. Nyanyine gak iso. Lho, gitare gak iso. Apa meneh rabinan yo gak iso sampean. Tuh. Lah mulane ana nyonto Nabi niku ya ana sing iso klambi ngono ku gampang. Tapi nek nyonto Nabi, sunnah Nabi salah sijine apa? Ora tau goro. Iso sampean. Yo. Oh awak dhewe gak goro sedina sariawan kok. Mulane sampeyan ndelok dinamika umat Nabi ku macem-macem wis gak usah kaget. Ana sing kepengin nganggo tutup ngene niki moto, nggih lho. Motone tok sing ketok ngoten niku tutup ngene. Ya gak apa-apa wong dhek gak lapo-lapo. Dhek nang omah dipakani bojone. Nang sampeyan ngono terus dodolan tahu nang pasar Sumobito ya gak ono sing mara. Gendruwo ta iki sing dodol. Ya ngono, cece. Ono Habib kiai-kiai ngono kuwi iso jubahan. Iya. Wong nyambut gawene enak. Lah nek sing dadi nang sawah dijubahi ya kebulet gak iso tangi. Mulane sing ning sawah kadang niku ya klambi jubah, klambi syar'i diketok ngono wae. Ketokan syar'i jenenge syar'un. Wong Jawa gak di huruf ain duwene monggo bothonga mula sarun dadi sarung, saruan dadi sarungan. Mula gak usah ribut kathok cingkrang, nek pengen cingkrang ya lintingan sing rada dhuwur. Nek pengen mlotrok ya dono ngono wae lho. Lah punya. Dadi Nabi niku kok halo apik-apike wong sak donya kok. Awak dhewe iso nyontoh setok ngono. Abu Hurairah niku nyontoh Nabi seneng kucing. Ngono tok. Liane mungkin gak kepethuk wis ben tapi sing urusan hobi ketemu yo ngono lha sampean nyontoh mrano kudu nyontoh kafah. Dadi apa sampean iso ta Kanjeng Nabi niku lho wong sing ngidoni Nabi bendina terus gak ngidoni iku digoleki ternyata mriyang diparani nang sampean lho ana wong ngrasani terus sampean krungu bar ngono wonge kecemplung got. Kira-kira sampeyan niku tilik rumah sakit gak? Ya kaya bongkong lho, salah kok lho. Adewe iku gak padha. Ade karo Nabi niku kelase baina sama wa sumur minyak itu. Ya ngadoh. Mulane ya wis lho, Nabi niku nggih marisi Quran. Nabi niku sunnah Nabi ku hafal Quran. Lah model sampean iso apal ya alhamdulillah.
tapi ono sing sregep yasinan ngecer yasin tok mulane apale ya yasin kedawan ono sing kebagian ngapalno kulhu bagian sing ngecer kulhu iku apa tahlilan nggih lah ono sing ora apalake meng saayat-saayat tergantung keadaan nggih ta anger diuber polisi ngono kae ayatnya sing sering diwaca waja'alna min baini aidim sadda wa min khalfim sadda fa saynaum fa la yubsirun bareng tinggal bojone mlayu sing diwaca innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim sing banser senengane ngeplak wong ida patos tum jabarin sing kebagian bojo cerewet cekelane sumumbuk mun yung fahum la yarji'un ana sing ngono isih kedawan nyekel sak huruf tok nek diceluk bojone jawabe nun nun wal qalami wa ma yaskurun jadi ya Allah kaiso wis ta pokoke sing penting iki awak dhewe ngaku umate Kanjeng diakoni tak gak wis urusane nabi kok awak dhewe aku lho umate nabi engke Kanjeng Nabi lo gak tahu ngomeli wong wedok belas Pak Kanjeng Nabi ini gak tahu nang nyeneni garwane sampai misui ngono nang sampean kacamata gak ketemu bojone diamuk 3 dina ya Allah kadang mulano kadang ono cerita-cerita ke umat Nabi ya ono sing pintar kaya Sayyidina Ali pintar diulang sembahyang sing khusyuk ya Ali engko nek kowe khusyuk serbanku pilih sing ijo apa sing kuning apa sing abang subhanallah bar salat sing ijo Nabi gak khusyuk apa bar salat langsung eling ijo baleni waleni akhirnya Sayyidina Ali niku dipanah sikile gak kro pas salat kok dipanah sikile niku mboten krasa lah sampean mbak dijejeri karo sing ndek utang ngono bawe apa wong iki mau tekot lho wis bingung kabeh awak dhewe khusyuk ya wis sujud lho kadang eling bakso tuh gak padha mulane begitu Sayyidina Ali khusyuk Allahu akbar khusyuk sing liyane Gusti Allah ketok kakang gak ono dhisik akhirnya matur Nabi jeung Nabi gak iso jeung Nabi angel mau Gusti Allah gak ketok lho akhirnya Kanjeng Nabi matur ya Allah umat kula sebagian gak iso soalnya jenengan boten ketok kandhanono ubudullah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka wis ta ngibadah nang aku kaya kon ro aku dene kon gak ro yakin aku weruh kon jare Allah ngoten akhirnya lho dadi salat niku mboten angel jen gak sing penting kon rumangsa diawasi Gusti Allah wis gak apa-apa akhirnya sing Sayyidina Ali online mlebu wifi ne Kanjeng Nabi sing liyane Allahu Akbar coba didelok Gusti Allah nggih lho akhirnya padha khusyuke padha antenge sing siji khusyuk wusul sing siji anteng sebab rumangsa diawasi Gusti Allah lho ngono padha karo sing siji gak nyolong krana Allah sing siji gak nyolong krana wedi polisi hasilnya padha-padha gak nyolong lho ngono dadi ana wong salat niku pancen gak ro Allah tapi mlebu golongane wong salat sebab rumangsa diawasi Gusti Allah lah mulane sampean Allah akbar inni wajjahtu wajhiya dadane lagi ono ting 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 bakso oleh sampean kit awal sampai akhir mikir bakso itu gak popo enggak tapi sampean ojo lali nih sampean sholat diawasi Gusti Allah mula mikir bakso oleh sing gak oleh rong mangkok Pak lan niku gak oleh tuh ngono nggih berarti akhirnya sing pinter ya iso sholat sing bodoh iso sholat ngono sing sembayange sregep sunah dilakoni apa dilakoni ana sing mokong senengane turu masjid tapi gak pate ibadah mek pokok-pokok tok ngono ae dilakoni terus Kanjeng Nabi cerita kiamat ning ngarepe sahabat lho sahabat diceritani kiamat yo nangis kabeh
mokong niki ning daplek niki sahabat iku ya ternyata goblok. Lho goblok napa? Lah iya wong diceritani kiamat urung jelas kiamate kapan kok wis nangis. Takok sik yo. Mila akhire Kanjeng Nabi mandhap tiyang niki ngedang Kanjeng Nabi didang. Ya Rasul, apa Kang? Mata saah kiamat iku kapan? Lah gak usah takok kiamat kok turu-turu takok kiamat. Kiamat nganggo sangu ibadah. Lah kon tak delok turu-turu yo sangumu apa? Kula mboten patek sangu ibadah Kanjeng Nabi. Lah sangumu apa? Sangu seneng panjenengan mawon tok. Pokoke kula seneng panjenengan. Ngono ya wis matur nuwun kon seneng aku. Kanjeng Nabi miyos tindak. Digandoli kali tiyang niku. Kanjeng Nabi engken sik. Lho, engko sik apa meneh? Mboten kula ampun jujur seneng panjenengan. Lah jenengan seneng kula mboten. Ya iya wong kon seneng aku masa aku gak. Nah, nek Kanjeng Nabi seneng kula, kan panjenengan mboten mungkin ninggal kula ning neraka sesuk. Seneng kok ditinggal. Iya kon sesuk bareng karo aku nang swarga. Saking senengi yes terus mlayu tiyang niku. Lah Sayyidina Abu Bakar mireng ngoten niku. Atur teng Nabi, Kanjeng Nabi seneng tok ngoten niku mlebu swarga. Ya Abu Bakar, waduh enak jare iku seneng tok mlebu swarga apa meneh aku bondo tak kekno anakku wedok digarwa Nabi, wah ketoke swarga ngarep dhewe. Saking senenge Sayyidina Abu Bakar joget sampai jubahe Sayyidina Abu Bakar niku mumbul ngeten niki. Lah niku sing akhirnya dicontoh kali Sayyid Jalaluddin Rumi damel thariqah namine Maulawiyah. Sing sakniki tekan mriki jenenge tari sufi niku saking mriku dadi gak ngarang arek-arek niku. Engko nang iki apa ngarang maneh? Lho gak niku ana asale. Sayyidina Abu Bakar joget. Sakniki diarani wirling. Wonten malih sahabat niku wong desa iki bodho. Lunga ngoten niku, lunga kaji. Yes. Wong Sumobito lah kira-kira ngono. Niku kaji niku gak ngerti carane kaji. Apa meneh kok dongane. Wong carane gak ero delok wong tawaf pun ditutno brene melok. Arep maca donga dhek gak iso. Ngertine name ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim. Muter kapan iki? Iso name ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim. Geger sahabat. Ya Rasul, wonten aliran sesat katanya. Lho sesat yo napa? Wonten tiyang niku lho tawaf gawedhe dhuwur gondrong. Niki. Uset. Oh, ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim. Lah Kanjeng Nabi diwaduli ngoten kan pengen ero tenan tegak. Mara ning Ka'bah. Ana tenan tiyang tawaf ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim. Lah Kanjeng Nabi suwe-suwe kan pengen ngerti iki ilmune sapa ngene iki. Wong tawaf kok gak jelas malam ya Karim tok ditutno kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngetutaken, lah suwe-suwe Kanjeng Nabi gak kuat ngempet nirokno. Akhirnya ya Karim Kanjeng Nabi melok ya Karim, ya Karim. Akhirnya ya Karim loro. Siji sing ya Karim asli, siji Kanjeng Nabi nirokno. Terus suwe-suwe si ya Karim niki mangkel. Sapa nirokno aku? Tenono golek suwe-suwe terus ana sepi tak banting wong iki. Lha ngono tenan bareng ana nggon sepi Kanjeng Nabi dicengkewing kali tiyang niku dipiting ngeten iki. Wah kok kaget ngono. Kon ya sing nirokno aku ya Karim ya. Lah Kanjeng Nabi yo iya. Oh awas kon tak kandhakno nabiku. Nabimu sapa jarene? Nabiku Muhammad. Muhammad sapa? Muhammad ibni Abdillah. Ya Allah, umatku dewi tetene Nabi. Ngerti ngoten niku Kanjeng Nabi terharu. Ana umat berarti durung tau weruh nih. Kanjeng Nabi muwun, Kanjeng Nabi nangis. Lah tangisane Nabi aras guncang. Malaikat Jibril medun dulu Kanjeng Nabi nangis niku muwun niku wau. Terus ya Muhammad sampai nangis dipiting wong iki. Jibril sabar Bril. Ceritane gak ngono, iki mau tak tirokno ngamuk wonge. Nah aku dibanting ampenan. Terus aku jaran dikandakno nabine.
Lah aku kan nabi Bril, ya tak takoni lah nabimu sapa. Lah kok jawabnya Muhammad. Muhammad iki kan mek aku tok ta Bril. Berarti kan iki umatku dhewe. Aku terharu Bril. Sakit rasanya. Sakitnya tuh di sini. Wakil jari malaikat Jibril, ya Muhammad wis ngaku wae timbangane ku wong iku tambah suwe-suwe ngaku-ngaku sampean ngaku nek sampean Muhammad. Akhirnya Kanjeng Nabi, Kang, sampean wis tau petuk Muhammad durung? Pokoke engko kon tak gorono tak banting meneh nang kono. Tak ngarepe nabiku tak iyek-iyek kon. Nirokno aku ya Karim ya Karim. Kang, sampean nek urung tau petuk Muhammad. Muhammad niku ya aku iki. Nangis ngerakut-ngerakut Kanjeng Nabi mon terus kondo jeng Nabi kula king kampung jeng Nabi kula bodho sak kampung niku sing paling pinter kula tok jeng Nabi isone name ya Karim niku ana ngising ya Karim ana mangan ya Karim napa mawon pokoke donga kula ya Karim jeng Nabi begitu teng mriki kula ngertos sahabat niku pinter-pinter jeng Nabi. Mbok sesuk kula niku nek ning swarga jenengan sakne mboten mesti mboten katut kula Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi iya Kang dirawakut padha nangise. Sesuk kon tak jak nang swarga bareng karo aku. Saking senenge dikandani dijak tiyang niki langsung joget yes katene. Saweneng karo guyu ngakak-ngakak. Malaikat Jibril dawuh Allah ya Jibril kandhanono wong iku. Kandhani Mas yo sesuk dijak Muhammad dosane tetep tak hitung kandhani. Aja terus rumangsa seneng terus dosane bebas. Gak, dosane tetep tak hitung. Akhirnya kandhani. Kang, jarine Gusti Allah, mbok sampean melok aku mlebu swarga tak jak, dosa sampean sesuk tetep dihitung karo Gusti Allah. Tiang niku mboten wedi bareng guyu nyengir, apa? Yang Nabi, dosa kula ajeng dihitung kali Gusti Allah. Kon ngitung. Gak wedi kula. Dosa kula nek ajeng dihitung karo Allah senajan jenengan pun ngejak kula kok dihitung kandhani kon ngitung aku gak wedi. Lho kok gak wedi Kang? Nggih. Pokoke nek anggere dosa kula dihitung sak pira gedene dosa kula bakal kula hitung karo sak pira gedene pengampunane Gusti Allah. Nek Gusti Allah Maha Pengampun gak mungkin dosa ngene kok dihitung. Nek dosa ngene kok dihitung gak usah nganggo gelar Maha Pengampun. Maha Pengampun kok ngene ae dihitung. Kanjeng Nabi nangis ya Allah ya Karim tak kira goblok tibake pinter hitung-hitungan. Dadi sampean iki wis masyaallah wis gelem sembayang, wis gelem maca Quran, gelem pengajian. Niki pun sak dhuwure ya Karim niku punan. Dadi Islam niku sing berkembang teng mriki niku pun luar biasa. Sing nemen zaman Nabi niku pas Nabi mulang niku nggih enten sing bengok-bengok ing lawang masjid mat ngoten niku. Lah kabeh lak ya kaget iki sapa kok wani nyeluk Nabi Muhammad mat. Padahal wis dilarang la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ibadikum ba'dha. Aja ngundang nabiku kaya kon nyeluk kancamu. Akhirnya ya Habiballah ya Syafi'allah ya Rasulullah dadakan ana kok lawang masjid mat. Cara ning kene ngono ya sampean kaget ta. Kula lagi pengajian terus kok kono ngono ora belas. Paling Pak Dini wae. Nek gak palike. Nek karuan yang ngono mantane nek kamu lah ini ku padha. Akhirnya Kanjeng Nabi delok sahabat gregetan kon mlebu. Kan mlebu kali Kanjeng Nabi. Kan mlebu masjid tekan ngajengi Nabi kondo. Mat, aku kudu nguyu. Wis nguyu sik kono. Dikengken nguyu mboten golek toilet. Ning jero masjid langsung nguyu tiyang niku. Lah sahabat gak kuat ngempet arti keplaki niku kanjeng. Aja Umar aja. Ngene-ngene iki yo santriku iki yo umatku. Meng arek desa kono lho. Nggih arek desa, nguyuhe pancen nang desane niku sembarangan. Ana bantrek ya diuyui, ana wit gedang ya diuyui. Ngono-ngono ya santriku sing saka Sumobito. Lah niku mulo ayat Al-Qur'an mandap wajah amin aqsal Madinah. Ono sing teko petik iku. Aqsa niku embuh karo lah cara wong Jombang Jabal Kat lah saking adoh. Nek adoh tok ngono bait niku adoh. Nek Aqsa niku sembuh adohe gak karuan. Jadi
zaman Nabi ngomong umat niku koyok ngoten niku. Loh, Nabi ngomong umat gak kenal agama, Bu. Soalnya Mekah niku ditinggal Nabi wis kesuwen. Nabi terakhir teng Mekah niku Nabi Ismail. Bar Nabi Ismail gak ono Nabi belas niku. Sampai ono Nabi meneh ya Nabi Muhammad niku. Dadi wis kesuwen, dadi wis gak kenal Nabi. Kaya wong Jombang ngeten niki wong gak tau ditinggal kiai kan tesih ngerti. Kula teko isih Gus. Dalem sing ngene, cek ganteng wonge timbang fotone jarene ngono. Lho, panjenengan kenal kiai dadi kula gak khawatir. Terus kira-kira kula teng pedalaman Irian sing gak tau kenal kiai. Bentuk kaya kula kaya ngeten iki mesti dikira tim pemburu babi. Mulane sampeyan ojo kaget. Nabi lahir iki gak ono sing ngerti iku Nabi karo sampai Nabi ngaku dadi nabi ku lho karo. Wong Mekah duwe Ka'bah iku lho karo Ka'bah iku apa? Mulane waktu Ka'bah diserang kali Abroha, Abdul Muthalib bae Nabi niku ya mbok karo nek ini kan mbok mbrukno. Tapi kok sing duwe ngamuk yo aku gak melok-melok, tapi nek unta coba jikuk yo kangen iku tekku lunga ditinggal lu ndak ngerti. Bahkan sing jenengene wong Mekah karo samping Ka'bah ana citak sikil loro iki yo karo iku citake sikile sapa niku ngerti sedaya nembe diceritani Gusti maune yo karo wong kesuwen ditinggal Nabi tuh wis karo dadi wong Mekah niku kothong ngertine ya penyair ngoten niku mawon dukun Nabi karo. Mulane wekdal diajak Nabi yo ngamuk. Alah wudu barang sembayang banyu diombe ae angel malah kongkon jinabat. Panganan angel kongkon sedekah. Terus ngerti panas kongkon poso. Wong ning kono ae late camping bareng ning kono mungkin haji iki cara dianggap camping sampe wong ono lho. Mulane Islam niku ja'a ghariban wa sayaudu ghariban. Asing bagine orang Arab. Ojo sampean kira terus Nabi teko wong Arab ngerti Nabi mboten. Lahir karo. Hampir setelah Nabi Ismail kelahiran Nabi niku nek mboten teng Filistin, nggih teng Yordan tak kiwa teng ngene niku. Arab padang pasir karo apa-apa. Niku dadi sampean bayangno 571 Nabi lahir niku tesih kothong. Ya karo jahiliyah wong kono. Lah sementara 571 Jawa makmur punan. Duwe keraton jenenge Kalingga tahun 500 lho. Ratune Sima. Teng Malang wis ana kerajaan Kanjuruhan tahun 450. Teng Jawa Barat wis ana kerajaan Tarumanegara tahun 300. Lho, dadi wekdal Nabi teng mriku wong Arab iku jahiliyah. Kene mboten, sampeyan aja salah paham ngono. Seluruh dunia jahiliyah. Nggih mboten sing jahiliyah nek wong Arab niku tok. Mokong-mokong anak wedok dipateni, padahal nek ana sing ayu dikeroyokan. Lah ya kaya apa gak wong goblok. Ana wong wedok lahir pateni. Tapi nek ana sing didelikno gedhe dadi ayu gawe royokan. Sampai wong wedok diwaris. Dikenalane gak kathok. Wis ngerti kok paten-patenan gara-gara mabuk, yo gak leren oleh mabuk. Loh. Jadi kita pakai perbandingan zaman semonten. Makanya kenapa Islam sani kok neng mriki kok tukule luwe apik timbangane sing neng kono. Sing neng Yaman tawur ae. Sing neng Afghanistan tawur. Suwe-suwe wong Islam niku entek mati gara-gara paten-patenan. Sing teng mriki kok iso anteng lho yo ono sebabe. Dadi ojo sampean kira iki anyar ngono mboten. Islam teng mriko ngulangi lakum dinukum waliyadin. Bersuku-suku yang rukun. Kene wis kenal Bhinneka Tunggal Ika. Ning kono lagi diulangi sedekah. Kene wis belajar ket biyen mangan ora mangan kumpul. Wong ora mangan wae ngumpul, apa meneh ngumpul kudu dikei mangan.
kono lagi diulangi gawe bangunan wis urung iso masjid isih elek-elek kene wis bangun Borobudur bangun Prambanan lho ngene iki kudu eling ya men mulane kadang nek wong gak paham ngoten niku Islam teko ngulang salat ya anteng wong kene wong sadurunge kenal salat wis kenal semedi lho semedi niku anteng ngeten iki mulut dijak salat Allahu Akbar khusyuk ya enak padha daerah-daerah sing nyembah Gustine kangge nari sampai saniki diulang sembayang ya sing kukur-kukur sing delok ape nggih mulane kaya ngeten iki dijak selawatan seneng wong biyen wong Jawa senengane nyanyi wis biyen wong Arab duwe terbang wong Eropa duwe gitar kene duwe gamelan terbuat dari logam luwih angel maneh gawene dadi mulane ana ngene ya seneng ana gampang ngoten lho wong Jawa sampai saiki diulang nyanyi ya seneng karek lagune napa ya Rasulullah salamun alaik neneng ya digawe duhai senangnya pengantin baru sing kesel sing riwang yang gitu ono sing lagu ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ono sing lagu wong liyak numpak perahu layar ono sing lagu loro ati ya Nabi salam alaika ya Rasul salam ya Habib salam salawatullah ya narep cerita karo sapa iku lak lagu loro ati sing seneng India ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'asha tumhi humat anui tumhi huluku India lah lemulanan wis panjenengan wis senengane nyanyi dikei lagu apa ya teko nyanyi ngono mentok ya nyanyi tok mentok tak kandhani lho mentoke dikandhani ono lintang ono yening tawang ono lintang cahayu nyanyi pemene wong Jombang Manjamino besut nang kita wong Jombang mak ngono nek guyon kekel-kekel wong Jombang bojone minggat nyanyi nek wong Jombang tang Baliosri nyanyi lho sampai senenge nyanyi silet iki dinyanyekno karo wong Jombang demok silet kudikan ayo kan kendang cepet lha mulane iki mesti nyanyi jadi kita punya budaya nyanyi cocok kaget mulane tukang son ini ya seneng karo lagune sone mesti payu nek sik nyekel kok kiai ya selawatan nek sik nyekel adela ya biarlah semua berlalu hadapi seperti apa bunga kan mekar mesti rengono jadi ibu-ibu itu pengajian ya teko dangdutan ya teko mengganti dress code tok ini ganti kami nanti mulano ike ono sampeyan sing selawatan ngono ku ya ke ono lagu Jawa barang aja lagu Arab kabeh ae ono sing dicokot boyo sing kari cokot boyo lho jadi itu apa ya melambangkan betapa Islam mlebu mriki niku gathuk kongkon poso ya seneng wong Jawa hobine poso sebelum mengenal Islam wong Jawa mengenal upawasa iku gak mangan gak ngombe gak demok bojo nggih lah mulane begitu Syahrusiam kok gak mangan gak ngombe gak demok bojo kok kaya upawasa mula wong Jawa ngarani wulan poso pengen bojo ayu poso wong Jawa ya Rahmanu ya Rahim nek ora santri sunah mata kaji iku jaran goyang
pengen ruso poso. Nek sing santri ning masjid la haula wala quwata illa billah. Nek gak santri sunah mata kaji aja ku Bandung Bondo poso. Pengen sugih nek santri salat duha ya fatahu ya rozak. Nek gak patek santri ya poso munggah gunung Kawi. Lengge lemulano, lu kan mau coba poso, pengen bojone ayu poso, mundak pangkat poso, opo-opo poso, sampai ono sing golek nomor iku poso ya. Lu dijak poso seneng mulano saniki akhir-akhir niki mau narik beling-beling posone ngarep karo mburi tok, tengahe bolong. Sing nemen niku ono maneh saniki model anyar, wis gak poso melu riyaya ngecet omah. Onten ngoten niku. Mate wong ngono. Sesuk mlebu swarga blunteng cet kabeh. Kabul cet. Jadi sampeyan ndelok dinamika umat Nabi teng mriki. Itu luar biasa karena Nabi lahir kita sudah punya peradaban kudu barang anyar. Mulane saiki wong salat paling akeh kene, masjid paling akeh kene. Wong durung ana Islam senengane gawe masjid, gawe candi gede. Maca Quran paling akeh kene apal Quran. Wong haji niku lho paling akeh kene menandakan apa? Ekonomine wong kene apik. Sampai gelem ngantri 50 tahun. Artinya kita punya sistem ekonomi bagus, wong iso lunga haji itu di duwe. Nah itu mulane sampean arep ngukur lahirnya Nabi 571 saiki 2024 lho mulane iki urung suwe Nabi gek 1400 tahun urung suwe. Nabi Sulaiman lagi 3000 tahun. Nabi Adam karo awak dhewe ya paling lagi 50.000 tahun niku nek ana. Aja ngono mulane ayo kira-kira ngono tak iro bisa diukur. Jadi sampean mlana jadi lahirnya Nabi teng mriko niku membuat perubahan di sini, termasuk sing saiki dinikmati awak dhewe karena Rasulullah adalah kehidupan sing kaya ngeten iki. Nabi lah gak beda-bedakno wong, apapun sukumu apapun agamamu, wes ayo urip rukun dadi siji. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sira kabeh iki padha para pemimpin, beda-beda ning ayo urip saling tanggung jawab. Mulane konsep ra'iyah ditut wong Indonesia jenenge rakyat. Dadi rakyat niku padha kabeh. Ora ana sing ngisor, ora ana sesama. Sing maune kan raja, ana kawula, ono kasta-kasta. Begitu melu roiyahe Nabi kelase padha enak, sampean wis gak usah mikir. Sing saiki mungkin sesuk ya saiki mungkin lagi dadi tukang cuci, di anak pinter dadi kiai, gak lapo-lapo wong Indonesia. Saiki sampean mungkin dadi satpam tapi sesuk duwe anak pinter sugih dadi bupati, yo gak lapo-lapo. Itulah Indonesia karena melu konsep roiyah. Mulane roiyah sing beda-beda ngumpul iku enak. Mulane nek ana wong aku yang terbaik, mbahku sing paling apik, 70 kalian kalah dengan satu kami turunan wis gak payu ning kene. Lah ngono kuwi sampean rungokno, sampean tapuk tahu petis ngono ae. Mulane nek urip bareng namine musyarakah, hidup bersama. Ini konsepnya Nabi. Contohnya hidup bersama, saling tanggung jawab, saling melengkapi. Musyarakah niku napa? Kula salat niku nutup aurat, tutup aurat niku kain, sing gekno kain pabrik kain dilala sing duwe pabrik kain niku Cina. Mula kiai gak oleh ngamukan karo Cina ne lunga kiyaine udo. Sampean gak oleh ngamuk karo wong Prancis sebab sampean ayu-ayu nganggo wedak Prancis, skincare lo lipstick, nek wedak semua bito bubar beras dideplok blondeng kabeh lho. Lha mulane urip niku bareng-bareng. Lunga haji sampean numpak pesawat sing gawe wong Yahudi, sampean pateni kabeh
apik yang nglangi sampean teko Kalimas. Lho mulane wong apik niku ora iso konsepe bareng. Mula dawuhe Kanjeng Nabi mayyuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Sing dikersake dadi apik karo Allah kei ngerti urusan agama. Khairane nakira maknane khairan kamilan kaapian kang sampurna. Apik sempurna gak dhek menungso niku dhek Gusti Allah. Mula nek ana menungso apik mesti bareng liyane. Ngaji niki apik napa mboten? Ngaji niki sae napa sae? Lah sing paling sae sinten? Ya kula kiyaine. Dong ki ana Gus Wahab, Gus. Kula kiyaine. Niku ngaji apik. Dadi mboten saged. Nek ngaji niki apik didelok sing paling apik kula. Tapi kula gak entuk ngaku paling apik sebab kula ketok apik teng mriki diundang panitia. Lek gak diundang panitia ya kula gak nang kene. Lah nek ngoten apik kula apa Pak panitia? Ya gak iso kula gak teko panitiane ya elek diwamuk karo amena kae lho. Ya panitia opo ngundangku semua apik gak teko semene ngono domel yo. Lho, iku gek loro tok iso oyo-oyoan apik. Apa meneh sampeyan ning kene melok-melok sing apik ya kula Kyai. Lho iso kula gelem teko. Lah niki gak ono sing teko belas. Oh nggih. Wah iki gak sampeyan gak teko, iki gak pengajian. Gak ono uang ngono. Iki cek son. Ono deleming. Lho, apik iki gak iso ngadep dhewe. Jare tukang son sing apik ya kula Kyai. Lah kok iso? Sone tak pateni buyar. Jare panitia patenono kata bayar kok. Lho kok iso? Dadi apik niku gak tau iso ngadeg dhewe. Sampeyan longgo ning kene iso enak digelari terpal. Padahal sing gelar terpal mbok wis sembayang mbok durung ngono gak jel. Iso. Sampeyan iso lunga rene, klambine apik. Ngono ya alhamdulillah ditukokno bojone, nggih ta? Sing untune karek loro. Nang kono. Lho, teng pundi ana apik ngadeg dhewe sampeyan yo? Mulane wong nek apik aja rumangsa paling apik. Wis ayo apik di apik-apik ngono gak apa-apa. Nggih, polisi ketok apik lah gara-gara ana maling lah. Nek wis gak ana maling polisi kan ya prei. Banser ini asline gak kanggo lho nang pengajian. Tapi lek gak ana banser aku dijiwit sampean gak ana sing ngawal. Walah ibu-ibu sakniki ngono pengen jiwit ta ya. Nek gak ono iki belaen nang dikeroyok. Burung rampung acarane dijabuti niki begini. Lho, niki donya kaya ngoten niku. Di balik sesuatu pasti ada pendukung yang lain. Kula cowepet numpak tol niku wes ngono. Tol ngadeg iku ya mestine ana wong sing terus gak duwe sawah, wong sawahe didol. Ayo mulakno apik no iso ngadeg dhewe mula kita panjenengan sedaya saiki ayo sing rukun konsepe musyarakah melu Nabi. Terus nek kepengin ngangkat pemimpin musyawarah niku ya konsepe Nabi wasyawirhum fil amri. Nek pengen musyawarah melu, pengen dadi lurah daftar, pengen dadi bupati daftar, wis gak peduli kono anake sapa daftar. Nek bar daftar golek bolo sing akeh. Gak entuk bolo tuku. Kenapa sampean guyu? Ayo. Sing penting aja dicekel polisi. Nek sing dicekel polisi kan money politik. Mula cek gak dicekel polisi jeneng ono ganti uang bensin. Terima masjid sumbangan. Terima kiai bisyarah. Enak. Jadi memperingati Maulid Nabi itu salah satunya adalah untuk merukunkan, nginget kembali bahwa umat Nabi niku macam-macam. Ono sing hadis apal 7 juta ya wis karepe. Habib sopo kae gedabru seri apal 7 juta. Awak dhewe apal 40 wis apik Arba'in Nawawi. Ono sing apal namung innamal a'malu bin niat. Donga sakmono akeh, ono sing mek kebagian loro donga mangan karo donga ngising. Ono sing barik lana karo minal khubusi wal khobail lho ya.
ana sing gak apal apa-apa belas ning apal ning senengane melu donga gak apal melu amina amin lha niku lho mulakno wong biyen nggih angger ana perkara kok rada angel gawe panganan nyenengi wong wedok ana wong lanang biyen kok ditolak golek panganan leboni donga innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim Allah ta'alu alayya wa'tuni muslimin ombekno I love you wong biyen ngira lek gak santri ya jikuk banyu wacana sunamata kaji haji kujaran goyang tak goyang-goyang ana yo I love you loh mulakno calon-calon lurah niku biasane nggih calon-calon kepala desa calon petinggi niku nek lagi pencalonan gak wani mangan panganan sing gak kenal ono panganan mau gak kenal gak wani mangan sebab nomo kuatir panganane iku isi donga linggis keuangan mengkrek lha dadi panganan niku ya Allah lah mulano nggih begitu panganan barokah niku dipangan sahabat yo gak kok terus dintekno ngono mboten eling sing nang omah eling bojone eling anake dibungkusaken berhubung panganane panganan barokah dibungkus digo mulai jenenge berkat ngono tok lho asline niku ngono ae ana sing berkat musyrik sing apa goblok wong iku wong barokah barik iku barokah ngono mulane nek ana kalimat barik iku berarti barokah padha karo ana wong lunga haji terus posot-posot neng Ka'bah diseneni kali tentara ojo wedi kandhane aku tabarruk nang Ka'bah do apa dalile ya ana inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah ana kalimat barokah wong Arab niku lek ana udan niku mesti udan-udan karo ngene barokah soalnya nopo minas sama imaan mubarakan teko langit udan nggawa barokah angger ana dalile mangan niku barik lana mulane angger panganan teko wong akeh wong dongane barik lana wong Jombang ngarani bari anda ayo ngene iki wong Jawa kadang gak paham karepe mulane begitu kok mulai jenenge berkat mula sampean nek ana apa-apa nggih lewat panganan gawekno berkat duwe anak ngono ya tuturane wangel diulang entek sabut kapur sekilo gak nyantol belas ngono gawakno banyu wacana ya fatahu ya alim ombekno anake gelutan wacana ya Allahu ya Latif sebulno banyu ombekno anake kok dilalah dipakani gak tambah sehat tambah kuru cacingen wacana ya Hayyu ya Qayyum sebulno termasuk ana wong wedok kok bojone ape rabi maneh nah iki lha itu cikukno kopi wacana ya Rahman ya Rahim ya Rahman ya Rahim ono ojo malah kupah kopi malah digai potas ojo ya Rahman ya Rahim ya Rahman ngoten niku bila perlu nyanyikan lagu kenangan berdua bila ku ingat dirimu ini penggemar lawas sih di saat bersama hidup sengsara makan sepiring kita berdua tidur pun setikar bersama nyanyi no angkat itu nitu ombek no kasih tau rapi
Lho iku donga nggih ta. Air itu kan mampu menyimpan doa. Mulane lho ngono sing enom-enom ya. Hanya dirimu yang bisa membuatku tenang, artinya tanpa dirimu aku merasa hilang dan sepi. Kalau itu tetep aja Doni cuk. Lho, mulane wong Jawa niku pinter, senengane tabarruk acara nopo mawon ana panganane. Mulane wong Jawa niku sebab awake niki kanggonan panganan barokah. Sampeyan delok wong Jombang ae gak usah dodok. Yo, wong Sumambita delok ae. Dadi bedane mulutan kali acara liyane niku tenggene panganan. Acara liyane mau biasa mawon mboten. Tapi nek mulutan aja lali ngetokno panganan sing paling enak. Sampeyan eling-eling ya sing sepuh-sepuh ngeten iki. Mbah-mbahne dhewe biyen niku nek mulut Nabi mesti ana panganan sing enak. Sapi dikalungi kupat. Gitu. Sing enak-enak tok nek mulutan. Terus gak kakean pidato. Nggih. Dadi mulutan sing asli niku mangan. Pidato ngeten niki mulutan zaman anyar. Zaman Sayyid Shalahuddin Al-Ayyubi. Dadi Sayyid Shalahuddin Al-Ayyubi niku persiapan perang teng Antokia. Pasukanipun niku pun aras-arasen perang. Soalnya pun 300 tahun gelut gak ono sing kalah, gak ono sing menang. Kalih pasukan salib. Bareng terakhir niku tantang-tantangan. Panglima pasukan salib ingkang nami Pangeran Richard niku tantang-tantangan. Wis timbangane gelut bolak-balik gak jelas sapa sing kalah sapa sing. Sesuk wis terakhir. Ayo tawur nang nggone Antokia. Antokia niku padang pasir sampinge daerah Gaza mriku, Filistin. Nah, begitu disepakati perang, pasukan ini wis kepegelen perang, semangatnya turun. Nah, supaya semangat bangkit malih, wonten 3 opsi. Carane ada 3 cara. Dielingno maneh pancen jihad iku abot. Bila terus pasukan Islam dijak ziarah kubure para syuhada. Kang kaping kalih supaya gak wedi mati, eling karo Gusti Allah, dijak istighosah, lahirlah jamaah-jamaah zikir untuk membangkitkan semangat. Lah ingkang kaping 3 supaya semangat malih, diceritani perjuangane Kanjeng Nabi. Mulane niku akhir ziarah zikir ana sing cerita bab Kanjeng Nabi. Lah semenjak niku terus wonten mulutan niku pidato niku zaman Sayyid Shalahuddin Al-Ayyubi. Sadurunge niku dereng enten mulutan kok pidato niku gak ono. Nah mulutan sing asli niku mangan. Loh, jadi mulane nek sampeyan ono mulutan kok adang ketan, adang enak niku asline mulutan niku ngoten. Dinten Senin Kanjeng Nabi poso. Sahabat takon, "Ya Rasul, pokok Senin iki ulan apa dina lahirku, sahabatku, aku poso syukur matur nuwun dilairno nang donya. Mulane aku poso." Oh nggih pun Kanjeng Nabi. Lah begitu Kanjeng Nabi poso, sahabat wangsul teng daleme piyambak-piyambak. Kondo garwane dewi-dewi. Dek, Kanjeng Nabi poso. Ayo masak sing enak, engko sore kersane iso digawe dahar buka kali Kanjeng Nabi. Waktu kabeh masak. Berhubung kabeh masak, akhirnya daleme Nabi penuh pangan kabeh kepingin paring Kanjeng Nabi. Lah sadurunge didahar Nabi, para sahabat niku
Apa cara wong Jombang tinggi-tinggian, inceng-incengan. Iku masa apa iku? Oh, arek iku gawe kikil iku. Kang, sampean masak kikil ya ngono. Iya, apa? Aku suwe gak masak kikil, bojoku gak tahu masak aku kikil. Entuk njaluk sithik kanggo ngono. Wis bareng Kanjeng Nabi, oleh-oleh engko titik edang yo. Sing siji, kon masak apa? Aku soto dok aku. Ya aku njaluk sithik yo ngono. Sing siji, masak apa iku? Aku masak bakso, aku njaluk sithik. Akhirnya semua ngerti masakannya para sahabat dan perjanjian aku njaluk sithik, gentenan ngoten. Saling tukar-tukeran panganan. Terus Kanjeng Nabi biasa nek ajeng dahar kan mesti terus ya para sahabat sahabat Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Pun begitu para Kanjeng Nabi terus Kanjeng Nabi icip titik gak koyo awak dhewe cawuk ngono gak. Titik pun bar ngoten niku sahabat sing diarep-arep iku namung napa to kare para sahabat. Dongane Nabi Allahumma barik lana. Lha niku sing diarep-arep niku. Barike Nabi niki lho. Kanjeng Nabi nek wis donga Allahumma barik niku mesti barokah. Panganan sing didongane Nabi dadi panganan barokah. Soalnya kalimatnya barik. Gitu. Allahumma barik lana, berkahilah amin. Akhirnya sahabat seneng jika panganan sing wis didongani barik niku didahar. Nah panganan sing wis didongani donga barokah niku dadi panganan barokah. Lah panganan barokah niku nek didahar dadi daging barokah. Panganan kan dadi daging, kecuali pancen jenisnya sing gak dadi daging ono sing mangan saithik dadi daging, ambekane dadi daging. Lah panganan niku ora termasuk niku ngguyu deh niku jenis niku ambekane dadi daging. Lho panganan niku nek wis dipangan mesti dadi daging, dadi energi. Nek panganane barokah dadi daging barokah. Nah daging barokah niku mboten diobong kali geni neraka. Mulakno barik lana terusane waqina ala benar. Lho niku lho. Lah apa panganan niku iso nyimpen barokah? Nggih saged aja meneh panganan wong kaset ae nyimpen swara. Iso nggo ngrekam to kaset niku. Handphone iso nyimpen foto, nyimpen gambar, nyimpen WhatsApp, nyimpen video. Lho, handphone ae iso nyimpen apa meneh panganan. Bismillah kita banyak sedaya alhamdulillah. Jam piro iki? Oh, saya sore kapan? Jam. Tuh. Panjenengan bakal konser soalnya kula enten loro niki. Enten jadwal loro setunggal teng pundi ngoten. Banyu Kencur, Bandung Kencur. Loh, kok gak Bandung anu mawon, Kunir mawon. Nggih. Ya mugi-mugi sedaya barokah. Wis apapun keadaannya wis muga-muga awak dhewe diakoni dadi umate Kanjeng Nabi. Esuk petuk kabeh, tuku mlebu swarga. Oh ini ana sing model gawa tas mlebu swarga. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo Gus dongane Gus. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bun.